Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe paribasan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna Kencana punya Indonesia Sugeng mirsani. Opo sliwatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo pancen sliramu saiki wis beda kaya lumut ning pinggir segara Indonesia Sumbernya Indonesia Acang rental audio Yuyu Production video shooting kita goyang lagi bro. Ku
Apa iki sakanane takdirku sing gawe sliramu